Ayo Devita. Ya ya ya. Ya ya ya. Pating Ayo cuwet penggitarnya. wet. Oh. Potong selawe. Nan. Oke. Ram batan rambut turut kepan rambut pirang-pirang ijo Nan no nan no. Kakak. Lah, tak tak. Awas. Jengkleng terus. Tak ada, tak dulung tok. Ada. Buka sini. Matur nuwun. Pengempule ora gawan. Den tak tulung, Gong. Oke, baik. Truk. Piye, Mas Gareng? Iki uga dipancarke langsung di live streaming Malik Official. Lah channel murah melu ora? Malik Official sing ora bisa rawuh saged midhangetaken wonten ing Malik Official. Tak delok penontonnya wis 5.000. Iki saderengipun lanjut lagu-lagu nimbali Pak Do Truk. Ngaturi Pak Do. Kowe iki bahasamu ora patek apik. Karena yo belajar. Matur nuwun, Wah. Monggo Pak Do. Kepareng tindak dateng pepanggungan. Nyuwun berkahipun, monggo spotipun Mataraman so. Monggo Pak Do. Alhamdulillah. Wilujeng dalu Pak Do. Sik sotone jan seweger tenan. Anu, pun maaf jenengan. Pun. Kula mau disuguhi soto teng mriku. Sing damel sinten, Bu? Jenengan nggih. Arek mbah isin. Lah kenging napa? Jane yo kurang tapi kan yo masuk tamu arek kula. Nggih, jeng dalu Mas Dalang. Wilujeng dalu Pak Do. Luar biasa. Nggih, alhamdulillah. Jenengan saged niki nyuwun lilah dumateng para bini sepuh kula nderek napa menika suka parisuka kalian kanca-kanca saking Satrio Wasis. Ternyata Satrio Wasis niki luar biasa, Mas. Nggih, tepuk tangan sedaya kemawon. Sapa ta sing tepuk tangan nih? Anu, yo cah-cah niku. Oh alah, mujik nampani piring kok. Luar biasa. Kula niki nek teng daerah mriki kaya nostalgia, Mas. Oh, nggih. Kula niki zaman awal-awal merintis karir rikala tahun 99, 2000, 2001 sampai 2004 niki. Alah jajan kula mriki niki. Oh, mriki, Pak. Nggih. Kene iki enek desa sing sakali buah tok. Napa niku? Kali Nanas ngono lho sebelah. Gak yo nganggo ngono barang, Truk. Apal aku daerah kene terus bar Kali Nanas kene liwat biyen zaman tahun 2000 kok Karanganyar. Oh, nggih. Dhisik